Bismillah nerjemahake kitab ngambil basa Jawa supaya ndadekake gampil. Basa Jawa iku basa kang utama, duwe unggah-ungguh maring wong kang mulya. Contone basane mangan iku kathah, ana nedha ana dahar kabeh berkah, ana madang ana jablok ana maem, ana nyekek ana ndedel ana gayem, ana nyokot ana ngletak ana ngemil, ana ngrokot ana gigit ana nyemil, ana nyeruput ana ndulit cip-cipi, ana gigit ana nglotop ra nyereti. Maem iku basa kanggo sak ngisore, dahar iku nedha iku basa kanggo sepadane, lamun misuh nganggo basa cekekane. Mula nawam iki mawi basa Jawa, sing maca lan ngamati ora wong londo. Nganggo basa Jawa iku kang utama, katimbang gunake basane wong liya luwih